Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, assalatu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Qala al-musannif al-imam al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad ibn Abdurrahman Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bi ulumihi wa amadana bima atadihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Faslun, utawi iki satu fasal. Wal mustahabbu alla tuqamal jumu'atu illa bi idni sultan. Wal mustahabbu lan utawi ingkang dipun anjuraken inggih menika alla tuqama yen to ora den dekake, ora den laksanakake al jumu'atu apa salat Jumat illa kejaba bi idni sultani kelawan izine sultan. Nek konteke sakniki sultan ndak ada, ya penguasa. Nek izin wis desa ngizini ya wis oke ngoten. Fa in uqimatil jumu'ah, tapi terang mboten sami konteke memang. Sing ndek kitab mbek kahanan Indonesia wis beda-beda. Dadi perlu dikonversi tenane. Dan itu sudah dilakukan oleh ulama-ulama alumni mereka Arab-Arab niku untuk Indonesia wis dadi sip punan pun. Wa in uqimatil jumu'atu moko lamun den laksanakaken al jumu'atu jane den laksanakaken nggih kirang pas. Uqima soalé. Den yo ngono lah. Den istiqomahaken al jumu'atu apa Jumat bi ghairi idnihi tanpa izine sultan. Sah apa Jumat inda Malikin miturut Imam Malik wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Mergo duduk syarate izine sultan. Duduk syarate salat, syarat saya. Enggak masuk salat. Itu karena Enak jane iki. Sekarang di sinilah. beto karo Abu Hanifah. Iya. Waqala ngendika Abu Hanifah ta saya Bapak Abu Hanifah latan akidu mboten sah apa Jumat illa bi idzni sultan kejaba kelawan izine sultan. Sapa Abu Hanifah. Nah Imam Syafi'i kan penting kan terlaksananya. Bah sultan weruh, bagak weruh, penting terlaksanakan sudah. Urusane orang tua. Iya. Nggih kan ngoten. Kok tuwa iki nek masyaallah. Insyaallah ini rezeki. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tawi satu fasa walatan akidulan boten sah al Jumu'atu apa salat Jumat illa kejaba bi arba'ina kelawan 40 wong lanang. Indah Syafi'i miturut Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Kala ngendika Abu Hanifah ta sampai Imam Abu Hanifah tan akidu bi arba'atin. Khatib, hilal, makmum loro. Bisa. Cukup yo. Nggih ilang nolih. Tapi bener tuh kita. Hah? Kan ini bener. Bener. Imam apa khatib, Khatib. Bilal imam Khatib. makmum. Sakjane nek sing anu meneh madzhab Syafi'i Said Saleh iku imam sak khatibe iku siji wae. Nah iya imam sak khatibe, siji Bilal. Makmum telu jane Betul, Joko. betul. Telu Joko. Makmume loro. Heeh. Makmum loro Joko. Wa qala Malik dan ngendika sapa Imam Malik tan akidu sah apa Jumat bima kelawan jumlah dunal arba'in ingkang ndek ngisore 40. Berarti ya telu katut. Telu katut. Wa annaha hanya saja sak temene salat Jumat niku lata jibu mboten wajib apa salat Jumat ala salatati ing atase wong telu wal arba'ati lan ing atase wong papat. Gak wajib ning sah. Nah sing wajib sing 40. Tadi pitu iki, Pak. Itu jumlah. Wa qala ngendika Al-Auza'i sapa Imam Al-Auza'i Abu Yusuf alainun Abu Yusuf. Iki beda dhewe iki teko para imam ini. Dan akidu sapa Jumat bi salasatin kelawan telu kowe aman mong Mas. Yo. Yo. Wa qala ngendika Abu Dzur sapa Imam Abu Dzur al-Jumu'atu utawi salat Jumat kasairi sholawati. Kaya dene salat-salat liyane padha, salat Jumat, salat jamaah liyane padha niku. Matakana hunaka makmumun wa khatibun sahhat. Kapan kali kana ana hunakan ing kono makmumun apa makmum wa khatibun lan khatib sahat maka sah apa semua.
Walawi jitama al arbaun, nah iki betul masalah maneh. Andai kan berkumpul arbaun sapa wong 40, balik kabeh lho niki nggih. Dudu arek cilik, gak wong nih wis. Musafiron tapi musafir. Apane 40 musafiron musafire tapi 40 jumlahe. Terus manten ngoten wa aqamu ngedekaken sapa wong 40 niku al Jumu'ata teng salat Jumat lam tasihah moko mboten sah. Apa salat Jumat. Soale musafir. Ngono alasane. Wa qala Abu Hanifah lan ngendika sapa Imam Abu Hanifah tasihu sah apa salat Jumat idza kanu arekalane ana sapa musa 40 musafir niku wau fi maudhi'il jumu'ati wonten teng nggon-nggonane salat Jumat. Mbone masjid ning ndi. Titik pertanyaan baru wahalan apakah tan akidu sal Jumu'atu apa salat Jumat bil abidi kelawan hamba sahaya wal musafirin dan orang musafir. Iki genepe 40 iku utawa mboten genep 40 wis. Jumlah sing telu menurut Abu Hanifah papat Abu Hanifah atau Malik yang 3 atau Imam Abu Yusuf itu yang 3. Tapi salah siji di antara 3 orang itu saat satu musafir, satu seorang hamba sahaya, satunya lagi orang biasa misalkan. Iku piye? Kala ngendi Abu Hanifah ta sapa Imam Abu Hanifah wa Malikun lan Imam Malik tan akidu sah. Ana urusan pokok sing diarani wong lak wis. Sahabat semua. Wa kala ngendika Syafi'i sapa Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad latan akidu mboten sah Jumat. Nek gak sah Jumat pripun? Sadurae. Titik. Wahal ya juzu beto malih niki hal apakah ya juzu menang ayakuna apa yen to al musafiru sapa wong kang musafir wal awil abdu to hamba sahaya asbaban iku dadi sebab fil jumuati di dalam salat Jumat. Apakah bisa musafir dan hamba itu menjadi sebab nggenepi jumlahe saat saya salat Jumat? Kala ngendika Abu Hanifah ta sapa Imam Abu Hanifah wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Malikun lan Imam Malik fi riwayati Ashhaba ing dalem salah setunggalipun riwayat Imam Ashhab. Nah ngendikan niku ya juzu wenang atau mungkin isqatu fardhima apa ngguguraken kefarduane musafir lan abet bil Jumu'ati kelawan Jumat. Ndak apa-apa wis wong loro gak Jumatan. Waktu hurae. Wa qala Malikun lan ngendika sapa Imam Malik fi riwayat Ibnul Qasim ing dalem riwayatipun Imam Ibnul Qasim wa Ahmadul lan Imam Ahmad fi riwayatin dalam sebuah riwayat ngendikane la ya juzu mboten angsal apa isqatu fardhihima titik ngono. Nah sitok ngomong oleh sitok gak oleh wis rumusane ngono tok. Wa hal tasihu lan apakah sah imamatus sofi apa dadi imame arek cilik dadi imam fil Jumu'ati ing dalam Jumat. Sing jelas durung balik nek sobi niku durung balik tapi meskipun fasih bacaannya tapi dia belum balik nek diarani sobi. Am utawa la mboten sah apa imamatu sobi. Nah jawabane li Syafi'i kadhe Imam Syafi'i kaulane utawi 2 kaul ahaduhuma ingkang utawi salah siji saking 2 kaul itu na'am nggih. Maksudnya nggih niku sah kal baligi kaya dene wong balik. Wasani lan tawi kaul sing nomor kalih la mboten. Oh gitu loh kayak sobi itu wek lho Kak. Kuwi jenenge wong. Jenenge wong. Yo Mbak Sobi. Napa kok mboten sah? Alasannya li adami sukuti fardhihi bil Jum'ati krana ora iso gugure kefarduane sobi bil Jum'ati kelawan Jumat. Artinya kalaupun dia melaksanakan Jumat tidak dihitung menggugurkan fardu. Idla fardhu arasane id krana la fardhu ora ono kefarduan niku maujud ala ing ngatasi sobi urung duwe kewajiban sean. Jadi sing sah Jumat iku sing wong sing napa jenenge nek nglakoni Jumat iso diarani wis nggugurno kewajibane. Karena sik gak duwe kewajiban nggih mboten. Wa hadzal qaulu tsani lan utawi qaul sing kedua menika oleh Imam Syafi'i yang kedua iku uga madhabu Abi Hanifah ta madhabipun Imam Abu Hanifah wa Malik lan Imam Malik wa Ahmad lan Imam Ahmad. Alasannya li annahum krana sak temene imam-imam menika manahun niku melarang sapa imam-imam menika imamatahu teng dadi imame seorang sobi fil faraidi ing dalam salat fardu. Nah kalau dalam salat fardu saja udah enggak mau mereka fal jumu'atu moko utawi salat Jumat aula luwih pantes dilarang karena aksesnya lebih besar.
Nek sholat fardu kan paling kelasnya musola, nek sholat Jumat kan sudah datang ke masjid besar. Nah kalau sholat fardunya saja mereka ini nggak mau diimami atau nggak sir lah, tidak menganggap sah seorang anak kecil yang menjadi imam, maka sholat Jumat pun lebih pantas mereka perlakukan begitu. Wal asahhu lan utawi ya apa dikek ngene maneh. Astaga, wis penak-penak iki aku wis mumet dase jan iki. Wis dipikir penak lho, Cak. Lah kok dipungkasi ngene iki. Wala sahulan utawi ingkang langkung sahih madzhab Syafi'i saking madzhabipun Imam Syafi'i inda aktari ashabi miturut mayoritas sahabat-sahabat atau pengikut Imam Syafi'i atau muridnya Imam Syafi'i iku al-jawazu sah. Astagfirullahaladzim. Maqala ngendika Imamul Haramain sapa Imamul Haramain gurune Imam Al-Ghazali. Al-Juwaini. Lah niki Syafi'i pentolan, Syafi'iyah ding. Maudhi'ul khilafi utawi tempat atau duduk perkara perbedaannya itu. Ma inggih menika perkara idza tamari kalane jangkep al adadu apa jumlahe sae salat Jumat niku bigoiri kelawan sakliyane sobi. Jadi sing diperkarakno iku jan niku soal jumlah. Nek sobi ku diitung genep nek menurut Imam Syafi'i kan 40. 40 iku ana sobine iku lha iku gak sah. Ngoten jane. Jadi soal jumlah jane nek miturut analisanya Imamul Haramain. Fa amma idza tamma bi moko arekalane moko anapun arekalane sampurna apa adadul jumuah niku. Adadu musallil jumuah niku. Bihi kelawan niku sobi. Nah, nek untuk mencapai syarat sahnya jumlah Jumatan itu sik ngenteni arek cilik iku mang kaya dene sing nyaratne 3 minimal niku telune iku katutan arek cilik niku salah sijine arek cilik niku utawa sing 4 salah sijine arek cilik niku utawa sing 40. Nah, 1 dari 40 itu anak kecil itu hafal Jumatan. Moko ora ono Jumatan. Ya usah salat zuhur ae. Ngoten. Pun alhamdulillah pun tutup mriki. Intinya itu oleh gak oleh stop. Salat oleh gak salat oleh nunggu jane wadi ngipun mugi-mugi enten manfaate barakah fid dunya akhirah faslun wa idza ahramal imamu bil adadil mu'tabari wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim.